Awit taun niki kula nembe ngerol. Pendak-pendak disuwuni Bagong medal sonten, Bagong medal sonten. Mongko kula seneng nek kula dal kenjing. Mengkono Bagong. Mekaten inggih. Kok malang kerik lali. Nggih. Kowe nganggo busana kejawen komplit. Syukur-syukur Bagong yen to iso yasa. Nyilih. Oh nyewa nggih lah niki ra ketara to ikete sesake sinuwun niki sirah kula ukuran 94 kosek kuwi sirah apa gentong kuwi karena nggih gedhe sirahe niku cerdas iya ikete ukuran 26 dadi ming cilik kaya susu emprit mboten napa-napa semua niat kula pancen sowan ngersanipun Sinuwun Prabu Darmawangsa Darma Kusuma menika supados sampun ngantos ngisi-sini Bagong menika ya duwe tata krama ora Bagong menika kok dianggep wong sing gleleng, wong sing ndao lan sak piturute. Iya Bagong. Sembah bektos kula kunjuk. Iya tak tampa. Bekti aja dibasake bektos. Nun nggih. Pangestuku tampanana. Kula pundhos. Ora sak kula pundi ora usah dibasak. Nggih kula pundi enggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Pugulut. Anu sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanana. Nun nggih penak nonggonmu lungguh. Sampun boten kirang prayogi. Jagat Dewa Bathara. Inggih jagat. Bagong Padhararja sapraptamu pangestunipun Sinuwun Prabu Ndawarawati wilujeng niring Sambikala Prabu Sri Bathara Kresna. Iya. Bekti kula konjuk sinuwun. Iya Bagong tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan paring paitu paduka amawahana indak ing gesang kula po sinuwun. Iya Bagong iya. Prayoga nunggonmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca. Wah, sapa iki? Hus. Sinunganu Ndara Werkudara ndeng lali aku. Bagong Padhararja sapraptamu. Ngatunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Yo, Bagong. Pangestuku tampanana. Nun inggih. Yen iketmu sesak sesuk ning nggon aku. Oh nggih. Mesti padha karo aku. Ukuran sirahmu. Oh nggih, sampean gedhe dhuwur kaya ngaten. Sirahe mesti gedhe. Mbangane gulune. Prayoga nonggonmu lungguh. Sampun boten kirang prayogi, Ndara. Kono kawan Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Nggih. Bagong Padhararja. Nggih wilujeng Ndara kembar. Bekti kula kunjuk. Iya. Pangestuku tampanana. Iya. Pangestuku tampanana Bagong. Nun nggih. Prayogakna. Nun nggih. Sanget anggen kawitadosaken jimat paripe. Mas Bagong wilujeng. Oh, Marsih. Nggih. Selamat aku isih ajeg dadi abdi Ngamarta. Tasih. Syukur. Nomormu ganti kok? Mboten. Kok tak ora tau mlebu. Wah, pripun? Kuwi lho sing nang nggon HP lho. WA. Ku nek diwaca wa. Ora tau masuk. Gantos kertu. Yo aku ngabari aku kok nek ana perlu-perlu apa-apa kan iso sambung antaraning kowe karo aku. Nggih, dipun prayogaken panjenengan kangge busana Jawa menika dipun sawasake mriki ketok bagus. Ketok langkung ganteng semorot cahyanipun. Nggih cangkeme kekamban. Pak, cipol. Munake ora nang
cangkeme kekamban prayogaken Mas Bagong. heeh iki aku lagi penting ora sambung rembug kowe karo aku ki mengabdi Nggih. engko ndadukani sinuwun Prabu Darma Kusuma Nggih. Mangke mampir. suwung pa Nggih. engko tak perloke dela-dela ya Nggih. Panakawan Bagong nun ana wigati apa Panakawan dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti konjo dungkap angka kalih sowan kula menika boten saking pikajengan kula piyambak nanging kula dipun sotaken disotke karo sapa dikongkoni lho diutus kula niku diutus kalih Bapak Semar sadèrèngipun kula ngaturaken wigatos ing pasewakan Bapak Semar ngaturaken sembah pangabekti katun Ndara Puntadewa iya tak tampa bapakmu ngaturke bekti matur sembah nuwun angka kalih kula ngaturaken bektinipun simbok katur Ndara Puntadewa iya Bagong tak tampa tiba sepadha-padha gandeng wong tuamu kuwi piyai sepuh mekaten semanten niku ugi semanten ugi kula nggih ngaturaken sembahipun Kakang Mas Gareng iya tak tampa nun nggih kalih bojone Gareng nggih ngaturke sembah iya tak tampa Bagong nggih Petro nggih ngaturke sembah sungkem iya Bagong tak tampa nun nggih kalian bojone Petro nggih ngaturke sembah sungkem iya Bagong kalih bojo kula nggih ngaturke sembah sungkem kalih RT nggen kula niku nggih ngaturke sembah sungkem klebet Pak Duko iya Bagong tak tampa Kamtipnas Pak Karjiyo ora iki kok sapa-sapa tok aturke iki wis sing jeneng wong dititipi niku nek ora diaturke dosa kudu diaturke komplit lah iki engko entek-entekke wektu nek to aturke kabeh wis pokoke ditampa ngono wae oh nggih lah iki mekaten sinuwun mugi ndadosna ing kawuningan iya Bagong eneng apa kula niku mboten kanthi kanyana-nyana ditimbali arek bapak monggo sing adat saben ditimbali niku siji Gareng loro Petro niki Petro kali Gareng mboten kanggo niku sing ditimbali bapak blas ora ana Petro ora ana Gareng kula ditimbali bapak terus kula sowan ngersaning bapak Bagong dalem Pak nun sewu kula nirokke ngendikane bapak nggih iya Bagong nggih mengke ndak dikira kula niku nyatut omongane bapak mengke ndak dosa iya Bagong sak banjure piye ana apa Pak ora ana apa-apa kula niki ngenirokke omongane bapak oh lara ngerti kok yo wah wis parah iki ngeten ana apa Pak ngoten ampun semaur ora ngoten niku blegegek gek sadurita me Bagong kowe anakku sing ora tau tak kongkon dina iki tak kongkon dikongkon teng pundi Pak kula matur ngoten tuh bapak paring pangandikan sowana pepundhenmu Pandhawa oh nggih merga dina iki aku duwe niat aku duwe kekarepan ya kuwi pengen mbangun Pura Kencana bangun Pura Kencana nggih tegese bapakmu bakal gawe wewangunan sing endah ampun salah tampa kula niku waune ya ngertine wah bapak arep bangun omah bapak arep bangun wewangunan sing apik merga jenenge we Pura Kencana pura wis ngarani papan Kencana niku Mas Jamrut Hergeni Mutiara sing ngembane kaya Kencana wah kula wis mbayangke nek omahe bapak niku bakale magrong-magrong ha jebolane ya jebulane yo ki apa jebulna niku bapak ora mbangun papan sing magrong-magrong ning bapak niku ngendikane ngenten iki aja salah tampa Bagong aku bangun Pura Kencana kuwi ora kok papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni kuwi ora
Pura Kencana ki ming papan sanepa, pura kuwi papan, Kencana kuwi becik. Sing jeneng lemah sing apik mesti diembake kali anu ukarane nganggo sarwa mas. Siti Mas kuwi lemah sing subur. Mula aku mbangun Pura Kencana kuwi kepengin bangun papan sing apik, sing becik, adoh saka regejegan, adoh saka suker sakit. Ora ana padha regejegan, ora ana padha plirik-plirikan, ora ana wong sing padha sikut-sikutan. Papan kuwi kanggo papan katentreman, papan kerukunan lan papan pesrawungan. Ngaten. Dadi kabeh mau mung sanepa. Mekaten nggih. Iya Bagong sak banjure. Lah terus wigatos kula sowan teng ngene Sinuwun Prabu Darmakusuma napa, Pak? Nah, ngene. Piye Bagong? Kowe tak kongkon suwane Sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi supaya nyuwun ngampil syarat srana supaya apa penjangkaku kuwi bakal kelakon. Syarat sranane apa? Jane nggih awrat ning kepripun melih wong sing kongkon Bapak, ayo kepeksa kula matur lan sampeyan dalem ingkang Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ora dadi ngopo Bagong. Puntadewa ngrumangsani bisane kaya ngene merga bapakmu, bisane mukti ya merga bapakmu. Bapakmu momong Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang. Mongko Puntadewa sakandang durung tau males kabecikane wong tuamu. Mula dina iki dadi srana nggonku bakal males kabecikane wong tuamu nadyan durung sak traju lan durung sak bobot kelawan keluwihaning wong tuamu Bagong. Matur sembah nuwun. Mara gage matura wigatine apa sarta nyuwun ngampil apa? Apa Prabeya? Mboten. Duit? Iya, mboten. Panjenengan mboten presa nek saniki Semar niku wis kecukupan. Iya, wis cukup menderita. Iya Bagong. Nggih. Niku wis suwe. Iya. Iya, aku wis ngerti. Nggih. Ah, sing dibutuhke niku mboten kok perkara bondo pramnapsa cicis. Alon-alon Bagong ora sah kesusun. Nggih. Karang cangkeme kejembaren e. Nek armune niku sok ketekuk-tekuk. Iya. Mboten perkara brana picis Prabeya. Jamrut. Ergeni menika mboten, nanging pusaka Ngamarta Tetiga. Isih tenang, durung ana reaksi apa-apa. Pusaka Ngamarta Tetiga inggih menika setunggal tumbak. Apa ya? Wah lali aku ki. Mau diweling kok nyatet ya ora tak catet bareng tekan kene. Tumbak Ngamarta. Nggih. Napa asmane Sinuwun? Tumbak Karawelang. Nah. Tumbak tempe Karawelang. Ora nganggo tempe. Oh iya, Ding. Tumbak Karawelang angka kalih payung motha. Payung tunggul naga angka 3 inggih menika Pustaka Jamil Saipul Jam apa ta? Pustaka Jamus Kelima Sada. Saking bungah kula kaya karang wong lalen niku Pustaka Jamus Kelima Sada. Tetiga menika badhe kula suwun kula boyong wonten ing anu Karang Kadempel dados syarat srana bapangipun bangun Pura Kencana. Werkudara, nggih. Piye Dimas gandeng pusaka kuwi darbe ing Pandhawa 5. Pun Kakang ora bisa nengahi mung Siadi. Apa dene kadangku 5 cacahe ingkang ndak suwun penemuning Siadi. Wenehno. Semar kuwi gedhe. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Lelabuhane Semar yen diteraju karo bobote pusaka 3 mau durung ana apa-apane. Wenehno.
tinimbangane ora mbok wenehke nek Bagong nganti bali ning Karang Kadempel mengko Semar duka karo Pandhawa kudu iso mbok gagas barep kakangku yen nganti Pandhawa kelangan Semar. Wah kaya ngopo lakune Pandhawa? Betul. Leres niku. Nek dipikir Semar niku sikil dinggo sirah dinggo sikil. Momong Pandhawa niku wis cilik-cilik sampean isih do cilik-cilik kula ngetutke. Nganti sepriki niki sampean wis dadi ratu sampeyan do mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Niku kula ya ora tau njaluk undakan bayar. Ora tau protes, ora tau pripun-pripun. Bapak ya nrimo, wis sampeyan cilik nganti saniki wis dewasa, wis sepuh. Omahe bapak kaya ngono nika blas ra ana sing dandani ya ora tau protes. Niku lho nrimane bapak. Iya Bagong menengo dhisik. Oh nggih. Arjuna piye? Kula nderek kersanipun Kakang Mas Jodipati. Mbok menawi penggenipun Kakang Mas Jodipati menika leres. Nah. Niku ya cocok. Bagong Dalem menengo dhisik. wah cangkemmu iki kaya omong wae to ya. Nek kula Sedewa, kula ndereke mawon Pak Prabu, kula ndereke mawon. Leres kendhanipun Kakang Mas Werkudara. Menawi ngantos Koko Prabu menika wel maringaken pusaka ketiga menika kala wau, ajrih kula menawi kogel kagelan manahipun Kyai Semar tumunten nilar dhateng para Pandhawa. Lajeng kados pundi polaipun para Pandhawa? Bagong, Wektu dina iki penging dadi aturing kadang-kadangku kabeh wis sarujuk. Mula yen to kowe mbutuhake pusaka ngamarta 3 tumbak para welang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat kelima sada mara boyongan marang Karang Kadempel jeneng ingsun ora bakal owel sarta ora bakal anggrundel Panakawan Bagong. Yayi kula wonten dawuh kula nuwun sewu sampun ngantos kesesa dhateng menapa sampun dipun ngendikaken dening para kadang-kadang kula sedayanipun namung perkawis menika sampun ngantos dipun petang gampil liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Yayi nuwun sewu lho sepisan Semar menika namung derajatipun Panakawan. Semar menika namung nuwun sewu kasaranipun namung batur ingkang sepisan radyaneh petangan kula. Lah kowe ngatasé Semar menika namung Panakawan kok duwe niat bakal bangun pura kencana menika engko sepisan. Kula mboten badhe angias, kula mboten badhe ngembe. Tuwin kula mboten badhe angilani dhateng kawontenanipun Kyai Semar. Namung sedaya ingkang badhe katindakan menika kapetanga kanthi nalar ingkang ganep sampun ngantos buntung ing tembe wingkingipun. Inggih to menawi Semar menika lair batos nyuwun ngambil pusaka ketiga. Menika lair batos kinarya syarat sarana mbangun pura kencana nanging nuwun sewu. Pemanggihipun tiyang gesang wonten ing alam Padang menika owah gingsir. Inggih menawi Semar menika kala wau nuwun sewu wonten manah salebetipun penggalipun Kiler Semar yen to wis jeleh dadi wujuding Panakawan tumunten badhe kepengin mindhak pangkatipun, tumunten badhe kepengin mindhak derajatipun sarana nyuwun ngambil pusaka ketiga ing pengangkah supados sak mangke saged ngembari dhateng pangaosipun para Pandhawa lan saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda tanpa beda kaya dene para Pandhawa. Mila pusaka menika menawi para Pandhawa maringaken kula nuwun sewu kula ingkang badhe anggondheli Kyai Prabu tasih nganggep ing raka menika pengayomanipun para Pandhawa. Kula nuwun sewu lho, kula ingkang gondheli pusaka ketiga menika Kyai Prabu. Nuwun sewu sinuwun Prabu Kresna. Bagong piye? Bareng sampeyan paring pangandikan kaya ngeten niku kok ati kula kaya ora penak. Lho, ora penak perkara apa? Ora kepenak piye? Peranganing Pandhawa 5 cancah wis paring pangestu, paring palilah kula mboyong pusaka 3. Tumbak para welang payung tunggul naga, pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Nuwun sewu. Lah kok dadi sampeyan duwe penemu nek Semar duwe niat sing ala kepengin dadi piyayi sarana kedurungan pusaka 3. Nuwun sewu. Sampeyan lek ngitung saka ngendi? Hah? Sampeyan lek ngitung saka ngendi kula tak takon karo sampeyan.
ngono sabar. Sabar apa? Kula nganggo sandangan apik-apik kaya ngene iku niat kula tata krama, niat kula sing apik-apik. Ora kok kepengin nesu ning gandeng sampeyan wis marai emosi. Ya nuwun sewu, ganti kula. Kula arep nganggo sandangan Jawa. Ngene iki nek gento ora gento sisan. Sing jeneng sandangan Jawa niku tulus karo kabribadene. Wong nganggo sandangan Jawa niku atine ya budaya. Nek ati kula wis diobak-obak kaya ngene iki sandangan kula seleke, kula wis nganggo sandangan Bagong sak asline ngenten iki. Nek pancen arep mbebedho atine Bagong, ayo ora masalah. Padha. Nun sewu lho sinuwun kula ngungkurke panjenengan. Ora apa-apa Bagong. Nun nggih. Ora sah malang kerik. Ora sah malang kerik. Lha pripun? Wulumu kelek rungkut banget. Kula nggih ngingu tinggi. Ngawur wae. Pripun lho tak takon? Apa Semar ki ndine niat elek? Nek Semar niku nggadah niat sing elek, niat sing ora prayoga. Bingek-bingek. Bingek-bingek. Biyen Semar niku duwe niat sing elek. Ning napa tau Semar duwe niat sing elek? Semar niku pengen bangun pura Kencana. Pura tegese papan. Kencana niku dumadi saka mutiara. Niku wujudan sing apik, sing becik. Bangun papan sing apik, sing becik teng negara Ngamarta mriki, ngoten. Supaya masyarakate ayem-ayem tentrem, rukun, enten apa-apa aja rukun. Ora mung dangdute aja jotosang. Terus yang dintoki apa kula tak takon? Ngoten. Mula tontonan niku ya sing aja nganti on gugah huru-hara. Ngono. Iki ya ngapa iki ngrusuhi? Wayangan kok lagi nesu templeki walang. Monggo walang kayu tak emplok kowe. Ngono. Dadi kowe ora usah macem-macem nek sampean ngarani Semar arep mindah elek karo Sinun Prabu Darma Kusuma lan sak Pandhawane. Niku ategesan ateges. Ateges niku ora pati seneng nek tegesan kula seneng. Adan tegese sampean padha karo ngirani dadane Semar. Sane ngene. Nek sampean ngunekke Semar kaya ngeten niku kula tak bali nang Karang Kadempel. Terus kula tak omong karo Semar, "Mir, aku jane entuk gawe. Ning ana sing ngalang-alangi." Sapa sing ngalang-alangi? Sing ngalang-alangi Prabu Kresna. Kowe dianggep kepengin duwe derajat pangkat kaya wong Pandhawa. Mula kepengin kenggonan pusaka Ngamarta 3. Kresna kok dadi usape kaya ngono. Tak luruke ning Darawati. Wani Pak kowe Bapak? Wani ye. Muni wani tak du saiki kowe. Dene sampean ora wani kok ngelele wong sampean ae dhewe ora. Lho, aku ki ra ngelele. Ngelele wae. Wong ngono ora ngelele. Kowe ngunekke Semar ben kenggonan derajat pangkat kok ora ngelele iki. Dasarmu apa? Aku mung bedhek. Bedhek ning ngarani wonge. Wah, kok saya Werkudara sabar. Iki lagi gayeng nek wabeh-wabeh ora. Kowe arep ngejawab apa kowe? Kowe arep ngejawab apa? Jane ngeten, ngeten mawon. Berarti sing mepalangi Ratu Darawati. Sing mepalangi Prabu Sri Bathara Kresna. Oke, ora masalah. Kula ora wedi karo sampean. Kula ora bakal mundur sejangkah. Ngendikaning para kiai nek nganti anak iso mbelani karo bapak, niku tegese anak sing junjung karo derajate wong tuwa. Mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iso nyuwargake wong tuwa kula. Bapak niku kula punjung ingkung gajah saben dina niku ora bakal iso males kabecikane wong tuwa. Sranane men kula kudu iso mbelani karo bapak. Oke. Oke. Sare karep sampean pripun? Aku wis kentekan kata-kata iki. Kalimatku pun telas. Niki anane mengadu otot tak ladeni adu otot.
adu kekuatan tak ledeni adu kekuatan wis ben luweh modar nang kene ya wis ben kemropok tenan pikir aku iki nek carane kaya ngene lara atiku bapak dunekke kaya ngono karepe piye ayo wang sulat aja meneng wae mamang sulan ngeten iki Bagong metu njaba ngoten gamun kula niki rasa dikon metu njaba wis bendera tak tokke njaba mengke dak perkarane berat ngoten rasa to omongi ngoten mawon kula men ngendika pripun-pripun rupak wani jembar wani padangane wani petengane apa meneh Kudus Setyaki sira menganggo tirtaning kesabaran aja ngono Setyaki Dimas sing sabar Kanjengipun Koko Prabu menika sembahan kula nek Koko Prabu dicecamah dening wong kono-kono kula ora nrimake sing nyamah upamane sapepadaning ratu menika pantes ning derajate ngaceplik menika namung batur ucape kok ndrewili kaya grojokan ngreweteh kaya bedhe sewu napa pategalan nek boten kula sing nandingi ora bakal rampung-rampung oke pancen tak jarak sampeyan ora krasa sing tak unek-unek Kresna sing tak lirik Sencaki padake apa Setyaki sabar Kanjengipun sinuwun lho aku ora ngopo-ngopo kaya ana sing jawel le Bagong sabar sapa ya aku ora Ndara Janaka aku ya ora kowe sih mboten kowe senengane jual jawel anggere kurang jual jawel niati pripun kula wis ngerti kok sampean mesti mbelani ratu Gusti sampean Bagong kowe mau nantang muni piye waduh lali mau saiki tahu roti nek mau kon baleni wis ora iso yen kowe nantang Koko Prabu mungsuhe dudu Koko Prabu lho sapa mungsuhe Setyaki ayo dijajal Bagong harus Setyaki menang sapa kowe iso ngalahke Setyaki kena adu arep karo Koko Prabu ning kowe ora iso ngalah Setyaki aja takut dosa bali mung kari jeneng Mulya iki serius iya iki tenan iya iki ora guyon lho nek tantangane wis kaya ngono kuwi tantangan sing tenanan ora masalah apa dianggap aku wedi karo sampean ngendi papane wong ngasut lho Jaidan Dora Werkudara ampun guyu. Niki lulusan kula niku kudu nggo penonton, dudu nggo pemain. Sampeyan niku pemain Pemain kok guyu ayo ora apik. Apa kadhe? Tanggone arep wani jebul ming. Kon ngasut. Ayo wani ya. Tura wani aku. Metu njaba ah? Oke. Metu njaba kowe. Terima kasih diingatkan. Boleh. Iya, wis rasa kuwatir Sencaki mesti tak tokke njaba. Kowe rasa kuwatir. Ayo ning arah kok mesti gawe rame. Adem hawane kok tengklenyit. Ayo. Ayo sing semangat iki. Aku sing nang ngisor lampu 1000 watt wis tangane mulai krekes-krekes. Wis mulai donjeng karo dhewe-dhewe. Lah kok kowe nang ning gregeten tak tok dlang tak tung. Heeh, terus nabuh do sing enong tanpa dipitet. Wah, anggere dekok nyawamu ijo lho. Awang kenong perunggu kok iso dekok iki wae. Ana le nabuh ngawur. Rumangsane ora nganggo rasa.
Wong kancane wis bantere ora jamak kok. Sing enong ya bantere ya ora apa-apa. Sing ngempul malah sok kurang ajar sikile tumpang ke kempul. Mergo guk ya titenono. Nanggrono kempulku sing dekok, kowe pas turu tak jagur sirahmu. Mumpung sirahe kaya pencu kempul. Duk ngono karepmu. Ya ora apa-apa jeneng gamelan ku nyambut gawe kok ya ning ngayang. Wah, derek mangayu bagia ya, Tru. Heeh. Warga Tri dusun ngendi wae, Tru? Ndodokan Dung Dayak karo Josari. Wah, Tri Rengga udu. Tekan Tri Rengga barang ora. Ha iya kok ya isi kelingan ngawur ya kae nek ora dinganu. Tri Rengga iku ana kok njur waton mengo. Ya mbok ade muji kersaning Gusti muga-muga kersaning para bapak-bapak sing lenggah ning ndodokan kene iso dipun ditampa ngersani Gusti ngakarya jagat. Apa sing dikersake iso kasembadan. Apa sing dikersake iso di ijabahi dening Gusti sing ngakarya jagat. Bener, Tru. Tetanduran iso tuwuh mati keltikel. Apa sing dikersake para bapak-bapak sing dadi bakul ya kulak murah adal larang. Heeh. Sing dadi pegawe mundak bayare. Heeh. Sing dadi guru ya pinter murid-muride. Gurune ya iso di entuk apresiasi yang luar biasa. Ora mung apresiasi ning kejaba saka kuwi ya entuk bayar diundhake. Ha iya. Sing apa jenenge iki dadi lurah pinaringono sabar ikhlas ngladeni piyai akeh. Ya. Sing dadi dukuh pinaringono sabar ikhlas ngrangkani wong sak pedukuhan. Bener. Ayo gong melu ndonga ora? Melu. Anggotae. Ayo. Sing dadi dokter kerep nyontek ning aja akeh wong lara. Oh. Anjuk nyontek sapa? Wis pokoke terserah sing penting ndongake. Sing buka tambal ban ana montor liwat jebluka bane. Oh aku jenenge kuwi mujake ning ngerkas-ngerkasake wong liya. Men kabeh entuk rejeki. Ya iya, bener. Ngono ya. Iya. Sing nandur jagung ya jagunge tukul. Heeh. Sing akeh sing apik sing nandur tela ya telane gedhe-gedhe. Iya. Iso digawe apa-apa, iso digawe gaplek, iso digawe gethuk, iso digawe sawernane. Heeh. Criping tela ya ana. Ha iya. Mergo tanah kene iki ya paling apik nek ditanduri tela, Tru. Ha iya. Ya, kabeh padha didongake kabeh. Sing wungon bengi iki sing nganti biar sesuk-esuk tak dongake akeh rezekine. Amin. Pinaringono panjang yuswa. Amin. Pinaringono rezeki ingkang tumpuk matimbul-timbul. Amin. Sing lemule bar limbukan tak puja-pujake tambah anake. Lho. Ngawur ora. Arep ngopo adem-adem ki arep ngopo? Kegiatane apa coba tak takon. Ha iya ya bener ya Gong. Iya. Yo, kejaba saka kuwi sinambi omong-omongan ning aja lali, awak dhewe tetep kudu rengeng-rengeng, Tru. Ha iya. Sinambi rengeng-rengeng. Arep nembang apa? Manut aku. Manut kowe Kang Gareng sing tuwa. Kowe Kang Gareng sing tuwa bar nembang terus mati. Hus. Rantil mring mudar ora. Tuwa iki endi parane wong sing jeneng urip alam donya ki mung kari ngantri. Saka enom tekan tuwa, ora wis tuwa ngopo to golek dalan sing padhang. Mula nembang sak tutuk-tutukmu kena nggo sangu. Lho. Bagong ki omongane kok cekap-celekop to nyelekit nang ati ora. Ya ora aja tok gagal semuane Bagong ki pancen kasar kaya ngono kuwi kok. Oke, Eko. Ya. Tak nembang, Tru. Aku arep nembang cara alusan ning njaluk pambiyantune sinden sing arang-arang nembang cara alusan. Oh iya. Arep nembang apa? Mijil ketoprak pelok barang. Eno pelok barang. Iya. Mijil ketoprak pelok sing nembang sapa? Tatin. Wah iya, ya ki arang-arang nembang mijil ketoprak. Ayo coba ora padiake. Ora meng ayu, ora meng Orisa. Orisa urung dhewe, Tru. Nggo keri, Orisa keri. Nggo keri ya. Tandangane.
Keri ori sangkut. Iya. Neno neno. Ayo dijajal klasik kaya ngapa? Ayo ibune sinden. Bapakne blantik sapi. Ayo wis. Suarane mesti apik. Yo kaya ngapa? Nyuwargake wong tuwa nek pinter ora iso nyuwargake wong tuwa. Ha iya, pancen ya kudu ngono ya. Ha iya. Yo. Neno neno corleng corleng Pama urung-urung kok wis ngendang lek pama pomo ah kuwi one kleru pomo iki ra ana pomo ki dieling pomo dipomo eling dieling baleni tak penerke kowe iki heeh pomo kaki ngono ta cakepane nggih ha iya pomo ora pomo ki bong supet heeh nek pomo ki diati-ati yo pomo kaki ya oh iki ana pamundutan lagu saka Maluku Tenggara tasih nderek wungon Pak Petruk teng mriki sampun jam 4:15 weh Maluku kono nyuwun gathek glinding oh iya saka Maluku adoh-adoh Kyai Jawa sing nenggane kono iki dicaosi gathek glinding ya ya santinet penggirang iki ya kala-kala kon lereng mau wis muni wis egul mau mesake lho nganti merem-merem lho Serno ayo nute angel banget ya soalnya ora apa-apa semangat sesuk ganti Katno Katno kon suluk sirna mau ya ora malah Katno dhewe sing sirna ayo setiane kalakon
mijil ketoprak kosek kok kosek dirangkepke sik oh iya sak ramban meneh pisan meneh dirangkepke neno neno coleng coleng neno neno ana sandene ran penak mati terus panggil di den penak banget ya dipun net tak tonjo mutar kowe dipun net piye natya tak kira ditiroke tatin bol nedyan nedya dipun net nedya eling tak kuntak nane tak kuntak kudu eling kudu pepeling kok tak kuntak mangga ya prawira ing taman dadi prawira taman kowe iki ngopo ya ha cakepane kuwi kok ya ya pipa banyu iso gawe kodeng entuk dening ledeng oh ngono dadi piyai kene iki ya kudu berusaha ya nadyan golek banyu ki angel ning kudu iso gawe sono piye carane supaya banyu ki lancar carane gawe sumur bor wo dibor lemahe oh engko iso mengairi sawah nek mengairi sawah terus apa tandurane bisa becik ngrembaka tekan sak cukul-cukule sesuk iso apik lan prayoga iya rek kuwi darah dikandani malah cengengesan Petro ki aku ngrungokke kok iya amarga nek tetanggan ki kurang banyu kuwi ora becik iya ring kerontang banjirlah hari itu pasti iya kuwi kaya cakepan lagu ya rek heeh terus aja ngece karo wong ra duwe sepisan mau sing arep saiki ya diganti meneh aja ngece karo bakul tempe pokoke tiboke lah iya kudu pas aja ngece karo bakul dhelek aku iki bener apik tiboke nek aja ngoyo karo bakul tela ngono kuwi ya tiboko oh berarti kuwi jenenge Purwakandi oh Purwakanti Purwakinantri udu nek Purwakinantri iki kampung Purwakanti A tiba A O tiba O E tiba E aja ngragas karo bakul ampas apik kuwi pas Gong apa meneh upamane wis entek itu ya wis entek yo bacotke
ndange ya trampil ya Gong. Trampil. Ora gawe-gawe iki ana sing saka Jakarta nyuwun please Mas Bagong aromanis. Kula kangen pengendange niku lho wajan. Oh iya ora apa. Heeh. Ayo kabeh iki ndek penggemar dhewe-dhewe kok. Iya. Saking senenge ngrungokke utawa nonton liwat streaming ya. Heeh, engko ana sing nyuwun aromanis kangen to gendangan cara Bali. Bebeng, Pak. Ya coba, ya. Tenan to? Iya. Nek bengi-bengi ngene pancen penake ya sing lagu-lagu kaya sik utawa tembang-tembang sing cara klasik. Ah iya. Ki mau pamundutan saka Maluku Tenggara. Iya. Ado-ado saka kono do kene do streaming nek ora diaturi ndak gelo penggali ya, Truk. Ah iya. Termasuk penggemar wayang. Ah iya. Ya kudu dipinangkani Gong. Mengkono. Heeh. Nyuwun apa mau? Gathok, Gathek glinding. Ya, sing kepareng nyekar. Sing urung nembang kok meng kaya si Orisa. Iya sa. Gathek glinding no. Ya. Kinupita nano sikil kacoa begini ora iso kira Gathek glinding kok kirongane sikil gajah nendang dasmu iki apa ya ora nesu rek Bagong ki ora adong kuwi girongan menyura sikil gajah ya ngomong coba ayo rasa sok ngono iki to sok Aris apa Aris iki pengen arep nyuwarake dadak ngetke aku waduh dadak nganggo senyum ngono kuwi kaya kepiye ngono rasane lha pripun to ya ora apa-apa aku kuwi aja sok mbeda aku to yo boleh yo gek nyuwara marah ra iso nyopir. Nah, ora apa hubungane ra iso nyopir. Kinupita kangku yahine iki ya penak banget dirasake ya, Geng. Gathek glinding ini yahine iki penak banget dirasake ya, Le. Per. Wah. Lah wong dengongok kok ya iso turu lho. Bagong ki nek turu ki gandul ka, Truk. Oh to. Wah, jan wah ya saking penake kok ya. Gugandreng ndak ora tanggung jawab. Kesel sajake saka negara Ngamarta, kesel kaya ngopo iki kewajiban kudu dirampungke. Ha iya pancen tuman wae nek ora di. Wah! Apa tenan ya, Truk? Oh iya. Tembange apa iki mau? Banyu langit. Hus. Banyu langit dengkulmu mlot uler kambang. Anu, Gathek glinding. Wah jan nganyut-anyut banget jan temonjo tenan.
Aku nek sing nembang Orisa niki terus rasane kaya mbayangke mlayu-mlayu ning gunung karo Orisa. Waduh. Kaya nggon sinetron lho, Tru. Oh. Terus ngiyup nang isor wit. Heeh. Terus ketiban. Wah, ndas. Bagongnya perno-perno wae lho karanganmu iki ora. Yo, bacutke. Ora turu lho. Ora wis saiki wis tak jidhek mataku. Manuk empret. Manuk empret. Prit. Waduh, manuk empret jajeng tukang parkir. Kok tukang prit? Ayo. Pating ceruwit-wit. Jalur rutan kene rango mangan Biuk padha ambiuk biuk padha ambiuk yuk padha ambiuk la la konangan kapakane kapakane mingat mingut amban sangat amban sangut anojo iparine asrut Bareng awak dhewe ngonekke gending-gending tradisi sing klasik. Sing nyuwun ya akeh sing klasik. wah ya syukur iki ana meneh pamununan saka kula saking Semarang tebih-tebih sowan wonten ing Dodokan namung kepengin badhe mriksani live. Oh iya. Pergelaran wayang menika kula Mbak Yune Mbak Nanda. Oh. Ayo dicaosi nggo Truk nyuwun apa? Kula nyuwun uler kambang. Waduh, kuwi klasik meneh. Walah ya aja terus muni klasik meneh klasik kok kae ya apik dirungokke kok ya penak dirungokke Truk aja ngawur Truk. Iya. Heeh. Sengit aku nek kowe iki ngomong kaya ngono kuwi terus anggapmu sing apik-apik iki sing modern. Urung tentu sing klasik-klasik iki ya dirasake ya kepenak. Iya. Antil wae rek. Ah iya, rumangsane ora. Ayo dibacutke. Manuk petet, ada diet. Yo. manuk petet Diet. diet pating ceruwet-wet nano neno Monggo. nggonku gonmu ngadeg dalan-dalan antuk gadhah susuk mempeteng anjen semeneng galekok kanggo saka Maluku Tenggares diaturake ya kuwi gathik glinding Ya. ayo diurutke men kabeh komanan lega penggalihe Ya. Ya iki mau ana sing nyuwun saka Mbak Yune Mbak Nanda. ayo yang lenggahi ning Delingo kene Heeh. nyuwun kepareng ngaturake
ular kambang tro wah jan klasik-klasikan kabeh mau gayeng-gayengan wis ngarep klimbukan wis kurang apa ya saiki mulane ngaturke sing cara kuna ya arep cara kuna iki saiki aja disepelekke sing justru kuna iki saiki regane malah larang wis pendopo sing kuna wae atusan yuta ya pit kuna pit lanang gasle kuwi wis tekan 20 yuta tro kowe tuku pit anyar paling 700 800 bener ya Gong iya Honda 70 iya wis saiki regane larang CB heeh kuwi legane ya larang iya karang kabeh iki apa-apa ya saya kuno saya larang ya Gong iya ayo bener wis aja kok bangsa barang-barang sing jeneng belek lho belek iki dienggo pupuk kudu dinggeng sik ora entuk langsung dineke nganggon tanduran panas tandurane iya dinengke sike lagi diserok tumpangke truk dienggo pupuk kuwi apik banget mula barang-barang sing wis lawas ki malah apik iya yo ular kambang diaturake sapa sing paling nyekar Mbak Ika yo peloke yo engko baru ular kambang terus sengonya-ngonya koder ah iya beres pokoke matur suwun sami-sami ya nyatane ya do ngaturke panuwun karo awake dhewe ya Tru neno wah yo manut sing koke Mbak Ika wae ha Jarwa apa jarwa kudu Tirta wiji lengang iki malah piyaine chatting karo aku janipun pengen nyekar piyambak ning kok namung sarungan oh ya ora apa-apa jane ora apa-apa wae Una
mereka sembatane Yaine ya ana iya mau kudune nyekar dhewe wong ya. Mbak anu jenenge iki iso nyekar kok ya, Tru. Ha iya. Sing disekar sapa? Sareane ngendi? Us. Lamet. Tak kira nek dibongkari. Iya. Ayo iki mau wis diaturake, Reng. Ayo Bagong, gendi kowe le. Sing kepenak. Kaya ket mau kok durung tau krungu suarane pelok barang ya, Tru. Ah iya, ya pelok barang ya ora apa-apa. Diaturake. Mesti arep nembang gugur gunung, ada. Nek ora kuwi bersih desa. Jane ya jumbo ora apa-apa, Reng. Bersih desa gugur gunung ki jumbo mergo merti dusun bersih desa ki gotong royong. Ah iya, kudu dipinangkani. Ya Gong sing gayeng. Aku jane males dibedheki karo gareng karang ya apal aku meng kuwi. Ya ora apa-apa, coba nembang sing kepenak. Waton diringi gamelan sing rampak tur runtut mesti tembang apa-apa ming tembang sepele iki mesti bakal penak, Gong. Oke. Ya, coba. Curang cukruk wanci badhok bebayani ayo kanca bebantu kene salat aku apa rumangsamu aku mengiso gugur gunung ki mau apa ayo beden ki mau apa Reng
Aku rada ora paham. Kaya ngono kok ngaku gendeng. Iki sing jenenge gendeng Jurang Grawah. Ya ngawur to. Jurang Jugruk. Heeh, Jurang Jugruk. Jurang Jugruk wancing bedhog bebayane ayo kanca bebantu tutung ing desa lan pagunungan nyeneng para tani rina wengi mudhar ora kowe. Wila pinter Bagong kowe ora nyono babar pisan nek bengi iki kowe mletik. Pelok barang ki ora ming Jurang Jugruk tok. Gugur gunung wis tok bedhek. Ayo nembang apa, Gong? Tak jumbuhke karo kanan ya, Tru. Ya. Apaan itu? Apaan niku? Apaan niku? Apaan niku? Apaan niku? Dadi kewajiban Bagong. Ayo bersih desa, boleh atau suka sakit. Babar pisan sing jeneng Bathok Bolu isi madu ya ngene iki. Ketoke rupane nek didelok ora porem babar blas to iki, Tru. Heeh. Kuwi bathuk apa lapangan? Iya. Mata apa watu semono gedene kuwi. Gek irung cilike ra jamak-jamak, cangkeme ambane ra jamak-jamak, wetenge mblegendhong kaya ngono, sikile pupu karo kempol padha. Ha iya. Jajal nggo gajul kowe ya. Lho. Aja kok ngomong ditandra Kakang niku malah nggo gajul kowe ora. Ki mau jenenge tembang apa? Anu apa jenenge? Bersih-bersih, bersih desa. Bersih desa. Karo apa mau sing arep mau? Jurang Jugruk. Ah, kudune iso ngarani ngono kuwi ora mung ngawatoni iso nembang. Aku nek tembang kaya ngene iki jane simpen aku akeh banget, Tru. Oh. Ming nek tak tokke iki kanca-kanca nyandak apa ora? Waduh. Wedan kowe iki iso ngembe karo kanca-kanca. Lho, girelusi jalma tan kena kene ro. Nek ora nyandak rak mirang-mirangke to? Ha iya. Ning jane celeng aku gendeng ki pirang-pirang. Aja kok kanca-kanca. Sindene nyandak ora. Ketika aku cul buka celuk, sindene ora nyaut ngisi-sini. Isin siji, isin sarombongan. Oh iya. Mula aja nganti gawe isi ning rombongan kudu sing apal-apal wae. Ah. Bener ya. Wah iya, menjaga. Heeh. Coba nek apa jenenge iki? Sindar ngene iki aku terus ngerti-ngerti buka celuk. Andeng. Ngono piye ayo leneruske. Ha tembange apa? Aku dhewe ora ngerti. Aku ngawur jenenge ora. Ora bingung. Babong. Wah, bedayan ngawur. Bedayan apa? Iki jenenge lagu kerinduan. Iki jenenge lagu tembang bedayan nek nganggo ande iki.
tembang andai kata aku di sisimu ngono andai kata aku di sisimu dengkulmu melocot ora senengane nembang kok sing werna-werna ora ki mau jenenge bersih desa karo jurang jugruk coba gong pisan kas pisan kok pindho pisan kas sing gumyak sing gayeng ning tak jaluk tetep aja owah larase tegese tetep pelok barang ngaturke apa ayo le sing kira-kira iso dienggo penutup wanci gara-gara iki ya agi jam 3 iki agi jam 3 kok lek ngrampoke lakon arep jam pira jam rampung setengah 4 wis bubar wis apik banget oh ya monggo tak nembang ya ya ayo ora ngerti nek tim gerak dan lagune isih diwasa wakit mau ming nembang uler kambang ayo wis ora kae gele nyolong ki saka ngendi rambute kae ya wis ben ora apa-apa wis ana kostume dhewe-dhewe kok gong ayo yuk terus yuk bayang-bayang rasaku sayang bayang ragaku jare ono rasa iki pindah ora komen ya apa ki mau pertamane piye upamane pancen bos kinare tutu tutu wah wis parah ya iki sing jenenge kesalahan satu orang yang membuat malu satu rombongan ngono ya Gong konjur penak wae ora pindah kenongane ora. Ha iya, iki nek nganti di streaming ora dirasani karo seniman-seniman Jawa Tengah lan Jawa Timur. Waduh. Ngawur sing ngenong. Deloken settinge ora ana tulisane ngawur sing ngenong. Kesalahan sithik kok tok gawe berat to. Pancen tak sengaja iki nek tak gawe berat ndak tuman wae. Jae wangi wono. Jae wangi ora. Kelingan wedang ya aku. Ya. Ya monggo. Tut tung tut. Rumah saku kok ana apa-apa kok lali ro tabuhan bareng. Wis ben ora. Ayo. Caiwono bayang-bayang rasaku. Caiwono bayang-bayang rasaku.
bener iki nek ngene iki janjane suwuke grupa apa halus to, Gong? Manut tergantung kendhange ngejak piye. Oh. Nek kendhange ngejak suwuk grupa. Ngono ya kena. Ndak dung Gong ngono ya apik. Oh. Dadi ora ana keharusan to. Ora ana, kudu suwuk grupa apa suwuk alon ki ora ana keharusan. Manut karo sing ngendhang. Sing ngendhang ki senengane rampung cepet apa rampung alon? Iya. Rampung alon ya delindak-endak dung tak kedak tung gelundung. Ayo. Gong kok dadi glundung ki cara ngendi? Ayo ya banyak. Ya. Gong. Ana apa, Truk? Reng apa? Bagong marak dikongkon bapak to. Wis matur bapak, wis ora ana masalah apa-apa wis beres. Lho. Lah apa njero rasuhan kersane bapak? Ayo sowan yo. Sowan kersane bapak. Yo, diaturake Gong. Yo. Apa sing tok entuki saka negara Ngamarta ben bapak prisa. Siap, wis ora kuwatir. Lho, Reng, apa truk? Kok malah Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara do rawuh mrene kae. Wah, ya wis bejo kemayangan sinung ora kangelan. Bapak mbok menawa wis pancen pinesti kasembatan apa penjangkane? Ya. Mula Sura Sudirajane ngarep. Tak tunyo lho, kuwi tembung bubaran kok. Maksudku bapak ki iso nglakoni nggone mbangun Pura Kencana. Ya yo tak derekke rek yo. Rires harta pawa nuteng ranu
Semarika den prayitna semuriris semuriris eko balik kekuk sadulita mel Ndara kula ngaturaken panuwun nggih Den dene Ndara sampun paring ampil wujuding pusaka tetiga malah mboten namung pusaka telu cacahe ning klebu senjata cakra nggih katut enten Karang Kadempel Kiai Semar satemene ora panjenengan ingsun prapta ana ing Karang Kadempel sayekti amung kepengin njumbuhake kelawan lelakon ingkang wis dumadya ing Karang Kadempel ingkang magepokan kayan Bagong. Nggih, pripun? Apa pancen kepara nyata yen to pusaka katelu tut wuntat kelawan laku ning Bagong? Mboten kleru. Pancen pusaka telu tumbak Karawelang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Klima Sada pun dibeta dening anak kula Bagong. Lah pripun? Kakang Semar sayekti mung mbuktekake tegese ya wis yen pancen kedadiane kaya mengkono panjenengan ingsun ora dadi ngopo. Malah ingsun prapta ana ing Karang Kadempel sayekti mung jumurung marang kersaning Kyai Semar Badranaya. Ya Semar. Prataku ning Karang Kadempel nderekake barep sayekti mung jumurung marang kersaning Semar Badranaya nggone bangun Pura Kencana. Muga-muga bisa kasembadan lan bisa dijabahi dening panguwasaning Dat kang weruwing Dat Semar Badranaya. Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Matur nuwun Den. Niki durung paja-paja jeng kula wiwiti sabab tumrap kula. Kula kok ati kula kemesar ora penak. Mila Ndara, monggo latri lenggah wonten pepengkeran langkung rumiyin. Mangke enten kedadosan apa nek pun padhang kananing Karang Kadempel nembe ajeng kula wiwiti anggenipun bangun Pura Kencana Ndara. Mareka den prayekna semuriris den prayitna semuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi lancur-lancur Pandhawa Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja. Wah, putra-putra Pandhawa Tru Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja. Wah, putra-putra Pandhawa Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Gong. Arep apa derene kuwi? Wis. Sing mburi loro karo ra trima terus apa piye? Gong aja ngono.
Iki Kakang Harwaca Kakang Turjo wis sarembug karo aku lan wis manunggal karo aku. Wah, tak kira nek arep motol ndasku meneh. Ditugel guluku ya mau terus. Apa? Nek ra kenggonan Ndara Antasena modar aku wis ra duwe adik kok. Aku kowe. Wajar. Bagong aku njaluk ngapura. Padha-padha. Us. Ora basa karo aku. Nggih sami-sami njing mlen niku nek anten perkara dirembug ora sak penahe dhewe. Iya Bagong. Nggih. Bagong aku njaluk ngapura. Mboten dados napa? Wigatosipun napa, Ndara? Tekaku ning papan kene, Wa Semar saya timing kepengin jaga marang katentremaning Karang Kadempel. Jare si Wa Semar bakal duwe gawe. Ah, nggih. Mula Kang Sangka kuwi mesti wae mbutuhake nom-noman kaya aku, kaya Kakang Garukaca apa dene Kakang Uturja. Nang kene aku arep bantu karo Siwa Semar Badranaya. Wah, matur nuwun Den. Mletik penggalih panjenengan nggih. Nek ngoten kula titip katentremaning Karang Kadempel karo sampeyan. Nek enten apa-napa mangrampungi kula tak nemoni karo sinuwun Prabu Darmakusuma nggih, Ndara. Ya, Siwa Semar sing ati-ati nggih. Lang-langing dia mangungkung. Ya terus nek ora disesek-sek iki rasane kaya grengsenge iki kurang. Wah ya sak pejagong karo Ndara Antasena, Ndara Garukaca karo Ndara Antarja iki kaya arang-arang dilakoni awake dhewe. Ha iya. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Aku, kowe, Bagong. Wah, telu mungsuh telu. Ya tegese Jagongane iki komplit. Aku iso jagongan karo Ndara Antasena, kowe iso jagongan karo Ndara Garukaca, Bagong iso jagongan karo Ndara Antarja. Lah telu pas to. Nek kono loro kene lho telu, ora penak jagongane. Nek telu-telu ngene iki enak. Wis dadi iki, wis gak dikasut lho. Lho senengane kok njur ngejak sing ora-ora. Wis 6 iki jos iki wis. Mengkari sapa sing prigel. Mengko bakal menang. Aja ngawur gong ya. Ndara-ndara iki njaga Karang Kadempel. ha iya. Nek nganti Karang Kadempel ana apa-apa sing tanggung jawab ndara-ndara iki. Ora aku tok Garing Petruk lan kowe Bagong ning ya kowe Petruk karo Bagong ya melu jaga bumi kelahiranmu Karang Kadempel iki. Oh nggih mesti. Mboten sadikane kula wis paham. Ngoten niku. Ya. Mula sing prayitna ngati-ati mergo bapakmu lagi duwe gawe. Nek bapakmu duwe gawe ngendikaning para sepuh ngendikake yen cepak kanugrahane pacobane ya mesti enggal bakal tumiba. Mula niku Ndara. Mula sing prayitna ngati-ati ya rengke ngestaken dawuh. Bumi gunjang ganjing langit kelap-kelapaton. Lirkin sanging risang mawe gandrung. Ramyang balaning Pandya Betari Durga wonten ing Karang Kadempel. Nalika semanten Raden Antarja datan prayitna den susupi balaning Pandya Betari Durga. Mila tananeh lamun lagak lagiane ora kaya Raden Antarja. Ngero kaya ora seksa nyandak Raden Garukaca kager sang rupa perpatpuna kawan wau.
Aku wis omong karo kowe nek bakale ana pacoban. Lah nggih kula ya kaget kok. Ndara Antarja kok terus dumadakan to. Wae, kaya suarane dudu suarane Ndara Antarja ta, Ndara? Kok kaya dudu suarane Ndara Antarja to, Den? Ora sandadak Dawedi ayo ditututi ring. Nek ana apa-apa tututane. Mangga ditututi nek ana enten apa-apa malah. Paling perkarane, Ndara. Hati-hati lho, Tru. Kita iki mungsuhe ora menungso lumrah. Ketarane Ndara Antarja meneng wae kok terus wae. Hati-hati, Bagong barang kuwi aja kon ngalamun. Yaene iki akeh demit. Ngati-ati nek nganti kowe kangslupan, wah ngrekoso uripmu. Kunjang Kanjeng langit kelap-kelapaton. Terkincang ing risang mawesan. Oh, ana kambil tiba apa ya, Tru? Ora kok, aku mak celorot. Kok nek nganti ngangslupi sapa-sapa? Nek ngangslupi Bagong wae ora apa-apa. Nek sing diangslupi meneng wae, ayo. Ra cilaka ta? Ngrekoso wae dhewe lah iya. Mula kudu sing prayitna ngati-ati iya. Engko kowe karo aku nek ora prayitna ngati-ati, wah. Ngrekoso uripe. Grimis Pak ya, Truk? Ora kok wong padange padang bulan kok grimis. Kok ces. Masa banyu udan anget. Ayo. Siramu kemebul ya, Truk? Masa udan kok digodhog sik nang dhuwur. Ayo. Woh, aduh, gong kowe arep kena ngopo? Sing eling kan, sing eling kowe kesusupan jiwane panjalmaning jajalanan sing arep kruda peksa karo awakmu supaya kowe gendhasi karo adimu lanang. Eling ya Kang, eling Dimas, aku wis eling Purwoduksina Yayi. Wah, iki kudu ngati-ati kan. Mungsuh iki bangsa sing ora ketok. Nek Kakang Antarja ora prayitna ngati-ati ngrekoso lho Kang. Ya, ngaturake panuwun Yai. Wo, cah iki ya Kang Slupan to. Wajar cilik mana. Aja betul aja. Terus. Ora ngerti Bagong niku iso mabur dhewe. Gek cangkeme cungar-cungir. Aku wis omong karo kowe to, iki sing do tekan Karangadembel iki bangsa sing ora ketok. Wis cekli sing kenceng. Ayo. Sok. Apa kowe? Kowe kok dadi ngangslupi adikku lanang. Kowe sak penamu dhewe kowe. Lah bener. Cekli, singkirke demite, Tru. Rumangsane kok ya sak penake dhewe ora. Ayo, minggat ora? Ora minggat susuri regane ngati. Cekli sing kene lho, Tru.
Ben entek ya men. Nek urung oncak demite, wah jejeli tetepan. Ayo, kapanmu kapan kowe? Rang? Wes e. Wis sadar apa? Wis. Truk. Eling tenan kowe. Wis eling, wis eling. Iki truk diresekke iki truk. Gareng ki nekat banget nganti semlempet nang ndi-ndi. Meneng wae lho. Wah, ora umum reng mbok yo. Kok kadang kala ki dilongi ora. Ben nekat kaya. Ha iki to, kaya dawa-dawa. Bareng iki wong jenes kasale kok wong ceroboh. Terus non Petrus sing tak undang nggih pripun? Bagong ki nyautan banget. Aku ora sok gampang kesaut Iki nek kowe karo aku ora prayitna ngati-ati nyemelangi lho, Tru. Terus kula kudu pripun? Kaya omong karo bapakmu nek kene ketekan balane Betari Durga. Kabeh do nyusupi jiwane wong-wong Karang Kadempel. Terus njaluka japa mantra nyang bapakmu supaya iso nyingkirke demit-demit bapakmu ki wong ampuh, bapakmu ki wong tuwa sing setiti karo ngelmu kejawen. Nggih, ngestoke dawuh. Tunjang ganjing langit kelap-kelapaton Lirgin sanging risang mawe gandrung Petruk ngopo? Karang Kadempel geger Pak sebabe balane Betari Durga ngampiak awur-awur saben wong kang slupan mari kono ngangslupi kene mari kene ngangslupi kono Bagong niki nek ora tak slametke wis gawa demit wah lah kok Karang Kadempel akeh sing do sing ramyang nggih. Terus kula nyuwun donga saking Bapak supaya iso ngusir demit. Ngapa emer kowe iki karo omong wae? Mbok yo sing tenang wae. Ngeling-eling japa mantra. Napa Pak japa mantrane? Ana loro. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yitna, Yuwana, Lena, Kena. Tego Yuwana slamet saka kersane Gusti. Kok kedawan to, Mer? Atonyo lho, Biasane ki meng tego nek slamet ngono. Iki kok dadi dawa banget. Iki japa mantra anyar nek nganti ora tok apalke karepmu lho. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yitna, Yuwana, Lena, Kena. Tego Yuwana slamet saka kersane Gusti. Wis dapalke? Demit ora ndungu, ndulit. Aku gak ndulit terus. Wong japane ngono kok. Ndur ngincep, mah. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yitna, Yuwana, Lena, Kena. Tego Yuwana, Tego Yuwana slamet saka saring Gusti. Nek ora tak apalke ra rampung-rampung. Setan ora ndulit. Aduh. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Ayo, Kong, yuk. Didulit, Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yitna kowen udah wis ra ono ya. Yitna, Yuwana, Lena, Kena. Tego Yuwana slamet saka saning Gusti. Kok ora kleru, Gong? Wis bek ceket-ceket aus lak kepoyo. Yo ya. Udus.
demit ora ndulit setan ora doyan Yetno Yuwana Lena kena Teguh Yuwana slamet sungsane Gusti biar ampuh tenan ayo Gong nyoto kok Gong aku udah ngentok demit Udus silet aduh wah wis aku kene kon ngapalke werna-werna ki angel rasane demit ora ndulit setan ora doyan Yetno Yuwana Lena kena modar we Teguh Yuwana salam aduh selamat saka kersaning Gusti mati wah gleleng iki kowe kok ora tau kleru Gong aku saiki gak tenan oh ya ora arep tak gawe-gawe saiki terus oh ya demit ora ndulit setan ora doyan Yetno Yuwana salam Gusti Teguh Yuwana salam Gusti oh modar ora Udus demit ora ndulit setan ora do Truk iki demite kurang ajar ya Truk aku kan dadi tukang parkir lah ngopo jejeli sempritan ampun disebul demit ora ndulit setan ora ayo apa kaya setan ora doyan Yetno Yuwana kowe delok apa pras Yetno Yuwana slamet aduh edan ngidoni barang Tru demit ora ndulit setan ora doyan Yetno Yuwana ngono terus kapamu kamar demit ora ndulit modar wae betot sisan kok modar ayo wedhus demit ora ndulit setan ora doyan aduh yum Yetno Yuwana slamet Yetno Yuwana Lena kena aduh yum Yuwana Teguh iki kok atos men to kaya ngetak rasane luweh demit ora ndulit setan ora doyan Yetno Yuwana angel iki ya wong loro yo ha piye wis tak kowe sing ndonga ya wis gek demit ora ndulit demit ora ndulit setan ora ayo kene demit ora ndulit setan ora doyan Yetno Yuwana Lena kena sawersaning Gusti mati drengko sik tak kemu dirani kok matane mungsuh ki rasa jijik ayo nek ora ngono ora mati wah ngecap untu kok Anandi ngono. Ana apa wae? Kae iki ana demit yo, Men. Sapenae ora demit wae. Tanya wae demit ora demit apa? Ora ana demit kok.
Bagong. Ana demit kok malah disawang terus. Tak donganane saka kene. Petro tak gajul ndasmu ae. Demit ora ndulit setan ora doyan. Kowe. Kok ditapuk to, Gong? Ono minggat. Kuwi iki disingkirke. Tak singkirne. Rasa nganggo japa mantra. Wong udu demit kok. Masa mangane demit. Lah iki apa, Tro? Tro. Wis konangan demite. Nendi? Wah, dudu kok mesti gila, yakin. Asli mesti gila. Iki wae udu demit, iki wing blegere. Iki tegese ming ragane. Ning demite arep pengen paro? Pengen paro ora? Coba kaya ngapa? Tara. Oh iya ngono kok. Demit ora ndulit setan ora doyan. Yitno Lena Yuwana kena. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Apa mati kok ndadak disilake lho. Ngandel ora. Kuwi sing jenenge Banaspati. Apa iya? Wajan wis ku nek tomatke suwe-suwe ngeri lho, Tru. Iso ngobong awakmu apa? Apa kok? Oh, tutupi mripate. Ah, iso. Aku kok ndelokke ora. Karepku arep tak tonton dhewe. Demit ora ndulit setan ora doyan. Demit ora ndulit setan ora doyan. Yetno Yuwana. Oh gareng to. Tak kira tuyul matamu ora. Oh iki cilik pincang kaya tuyul. Gus, Darantasena satu persatu pun padha kendang ngamrakan. Saking Guda Sangkara kula yen amotosa sangse ayo wong karang kadempel dadi panganing Sardula Seta. Mak Cilik eling sing duwe gawe iki Siwa Semar. Sampeyan dimong karo kakekne Semar saka cilik nganti dewasa. Apa kakekne Semar ming duwe niat pengen bangun pura kencana sampeyan mentala ngrido karepaning Kyai Semar Badranaya Mak Cilik. Rak ngono eling ya ming mergo didhawuhi Kaka Prabu. So nenek ana sing dawuh ki dipetung bener karo orane. Nek bener dilakoni nek ora ya ora usah dilakoni. Iya Antasena. Kono mlumpuk ning Karang Kadempel. Iya nggih. Amuk Semar iki jajal werka. Nek sampeyan pun gelem ngamuk kaya ngoten niku sapa sing arep ngalahke sampeyan, Jawi? Salira yaksa gedene kliwat. Mongko sampeyan kesinungan tadigdayan. Nek ming telung kedheping netra wae Karang Kadempel ludes keles ning napa nggih ajeng kelakon kaya ngoten? Mangsawang to. Panjenengan menika kang paningal sewu iso maca batine sak pepadane.
Mang tonton nek ana niat elek saka atine Semar mboten sah sampeyan ngamuk kula munggah teng kayangan kula tak nyemplungke awak kula teng kawah. Ning nek atine Semar sik mbok ampun kaya ngoten to Gus kaya ilang kawaskitaning Sang Hyang Bathara Wisnu Dara. Kakang Semar sepira klepetanku aku nyuwun mangapura mboten apa-napa. Mang mlempak teng Karang Kadempel Durga sak wadyabalane kula singkirke. Iya ya Kakang Nayantaka. Durga ora gelem nggawa bali rombongamu. Oh, mungsuhe Semar Badranaya. Inggih, Kyai kula sampun kapok. Sing picak dituntun, sing mlimpa digendhong. Wadya balamu ganggu gawe katentremaning dulur-dulurku telung dusun iki. Mungsuhe Semar. Nyuwun pamit, Kyai, nyuwun pamit. Arsa madangi jagat kok mungu-mungu paning sak pucaking wukir marbak bangsa mirat kena soroting surya mega lan gunung-gunung. Karang Kadempel pun padhang, Pandhawa pun mlumpuk, Sinuwun Darawati ugi sampun rawuh. Ya. Wiwit dina niki ajeng kula miwiti mbangun pura Kencana. Pura tegese papan Kencana niku wujuding sinesukya, papan sing kebak cahya, katentreman, kabagyan. Lan kawilujengan sarta karukunan muga sinandhing pepundhen kula lan sedaya sanak kadang kula tridusun nir ing sambikala Durga mendhak kala sirna. Ya Semar. Purnaning gatiwit sonten wau ngantos sakmenika niring sambikala lancar samukawisipun. Upawi wonten lepat kula lan minangka wakiling para anak-anak kula sedaya, adi-adi kula sedaya, kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah mbok menawi Gusti ngijabahi benjang saged pinanggih malih.